Aku
udon negara sanyata saged mengeluh sapa ngopadon miladipun sedaya kang saya preso iyo samping Allah bringkawula nadyan kula rupa Allah nanging tasih kontonira nadyan Allah rupa kula amedhe kami ngatasi golongane santri saya di sawang sembiang lampai kesenian warna-warni sampun cekap kang kados atur kawula sekedakno langkahira sedaya sinambi preksani kawula kang rupane boten tata Bapak seduluran oleh iki seni dayaan iki seni kesenian dayaan dan Allah karena kanggo hiburan mung bisa kota bapak seduluran oleh aleo iki seni dayaan oleh aleo iki seni dayaan
bakat dugi mriki sebab ditimbali kalian pemuda mriki. Ayo para kanca padha suka-suka supaya gembira kancane pemuda. Kakung saha putri kersa mreksani rupa amedeni Kanca sambut cekak laku-laku kuwa memenawi lapanun ing pangan sapa. Iya, iya, sa, iya, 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 sa, iya, sa, yo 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 ora kelingan sumpah janjimu memarang aku sinar selintang rembulan sarene tresnomu kanggo aku wis nganti kalo iki wis teko kowe makan yo yo ora nyono rangi Prakaca padha olahraga supaya badane rasa sinambi maca erang-erang kawula ingkang miturut agama. Ayo
prosedulur Islam sedaya bebarengan rumah tono maring miraje Nabi junjungan kita Nabi Muhammad kang mulya. Ayo pro kaum muslimin muslimat serta pemuda fatayat padha kiyatno anggone menghormat maring miraja Nabi Muhammad. Lamun wong urip berakal menghormat besok yen ana akhirat bakal kaparingan siksa laknat geni neraka kang mulat. Namun kang padha gelem hormati maring miraje Nabi besok yen kita tumeka ing pati diganjar swarga kang edi. Sliramu nanging atiku wis dudu duweku Gusti tansah krungu apa panyuwunanmu kowe ekale tokatimu ati durung limo kowe nyateng wong liya. Apa iki kasunyatan sing tak apa bebasane kembang mekar ana ing ati nanging dudu aku sing duweni cukup leno timbang hatimu loro perkara tresno rapi iso dipaksa. Atiku percaya yen kowe masih bisa nglilakake aku sumane kaya atiku rong lilo kowe nyateng wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa bebasane kembang mekar ana ing ati nanging dudu aku sing duweni wis cukup laleno timbang atimu lara perkara tresno rabi iso dipaksa. Atiku percaya yen kowe mesti bisa nilakake aku supaya wong liya. Iyo, iyo, sar, iyo, iyo.